Sekali-kali kowe bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam itu orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat, ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Iku disebut Allah fama bakat alaihimus sama wal ardu wa ma kanu mundharin. Wong elek iku wong sing ketika mati iku ora ditangisi langit, ora ditangisi bumi. Saiki cek wae pas kowe mati ku ana bumi drenginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilinge. Kok ketake keplok selamat. Nah kowe ora tau krasa ngono iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita iku parah, iman kita iku parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi ing atase para wong elek apa as-sama wal walikane piye, kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nak sing mati kowe yo nangise drengingis dulu. Nah aku suwi ya. Yo engko dicek yen suwi ndi, engko sampeyan nang akhirat cocokan. Suwi ndi Gus bumi jenengan pe kula nangis. Jebule suwi kowe ya ora roh kene iso wae. Gusti sabar melarat pun kono taune jenengan pendet. Itu disebut paham ya, terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ki dadi Nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan niku dadi bodho ning ngarepe pangeran aja sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza ma ja'uha syahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'mal. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Pak. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita, kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha makasabat wa alaiha maktasabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Pun niku paham ya. Ya sing mbok paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat, nyusahno guru dosa. Ya kok dihitung dhewe. Terus jawabe tanah, jawabe fisik kita. Qalu antaqana wahul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso omong. Terus bedanya apa kowe mbek tanah ambek? Makanya wong iku wali tenan, usul tenan. Apa maksiat ya isin mbek wit, ambek bumi, mbek suket. Nak waras kowe. Problemnya kan sudah ndak pati waras, lah itu sing akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak ini ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Salat men sof awal lah, seksine tunggal. Mulane salat sof awal, sof sani tiga, seksine akeh. Kaya Mustafa mbek aku seksine akeh kula. Kula nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Medina. Cara Ka'bah takoki Mustafa, "Mustafa tau salat, Bah, Ka'bah?" "Mboten, mboten nate roh." Nah, kula, "Bah, tau salat?" "Oh, nate kula sering roh bolak-balik." Mun kira tau ngluyur salat temuk ning desamu malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane salatku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng sof awal, ya sof awal lor, bar iku kidul, bar iku tengah. Pokoknya pindah pindah pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora aja terus biasa sof awal lae, terus sampai kluyar-kluyur pindah. Mergo nak sof awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetep dawuh ulama jeneng ngoten, nak iso iku napa? Pindah-pindah. Tapi sing penting sampean ngerti gitu, terus kula suwun sangat nak sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi, niku sering maca Diba' Barzanji, Simtud Duror, karena nopo gitu. Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya, ada dialek. Misalnya Diba' ngelem Kanjeng Nabi قيل هو آدم loh. قيل قال آدم به أنيله أعلى المراتب. Terus ditakoni قيل هو إبراهيم. قال إبراهيم تقوم بي حجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو نوح قال نوح به ينجو من ال. Nah, maknane ngeten ya. Nah, teng mriki biasanya maca napa? Diba' ana Barzanji. Padha ora tau nih, Bro. Kalau akhir-akhir ini mulai sinau Simtud Duror. Nah, Simtud Duror kan kitab anyar. Karena nembe era sini saya Alawi kan Mbah Habib Anis, Anis bin Alwi bin Ali. Kulo nu semua kitab madhaih ini gadah, kathah maksudnya kathah gadah. Nggih kula sinau nih. Berarti kula ora iso nyanyi. Kula seneng nak sing nyanyi ku rugen. Dadi seneng maksudnya sing nyanyi rada jadab kan seru. Kula nangis mergo paham. Sing dene nangis mergo napa? Jadab toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, قيل هو آدم. Apa itu Adam, ya Allah? Terus قال jawab sopo Allah Ta'ala, آدم به أنيله أعلى. Ora iku ora Adam. Ya gara-gara Nur iku Adam tak kei أنيله أعلى المراتب, tak kasih derajat tertinggi. Nah, malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nak ngoten Ibrahim. Ora jare Pangeran, dawuhe Pangeran ora. قال dawuh sapa إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام. Ora, ora Ibrahim, Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Berhala. Malaikate ngotot wis salah ping pindho cek. Ya ora ngoten Musa, ora ya ora Musa, iku dulure. Ya nak ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bolan balen iku ya ana sanate. Oh, dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya selesai terakhir lah kok. قيل فمن هذا الحبيب الذي ألبسته حلة الوقار وتوجته بتيجان المهابة والإف. Mon sakniki nyerah kula tangklet sinten toh niku? Terus nah Allah jawab iku Muhammad bin Abd. Nah, قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب. يموت أبوه ويكفله عمه الشقي. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Mbake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wow, misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo napa? Jasate ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Coba? Enggak kan? Yang mati jasad. Ya sudah. Nah, mulane kowe ora usah janggal nak orang mati syahid disebut ora oleh diarani napa? Mati. Nah, tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai إلى يوم apa? Kiamat. Mulane ora ana siksa. Lah, soal ana masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 000, sekian persen. Ya wis biasa lah. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan, bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoknya seru. Saat ini kan mboten pati seru. Sing seru kan berita nih. Jadi saat ini ora pati seru, sing seru napa? Berita. Asline ora ono apa-apa. Kaya-kaya Jakarta itu dikepung pendukung Ahok, kuwi jarang Jakarta ya ora apa-apa, biasa wae. Saiki sing seru beritane, ora kok napa? Ora kok napa? Faktane ya biasa wae. Jadi paham ya, jadi wong itu kudu bedakno. Wae kula suwun nah, ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tambah. Ya kula ijazahi. Paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu pancen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran ya masih qul, katakan kamu Muhammad, qul, katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa gaib? Terus kalau suwun wae dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah gak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena ra mungkin Allah nyiksa hati di situ ada Quran. Ya sama. Allah ra akan nyiksa hati di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.